Woro-woro pemirsa, dino iki admin Uala gak iso ndabing soale lagi galau. Ayo men, ndabing, ndabing. Berita tabrakan pemirsa, wong sing nabrak wong ketabrak tibake tabrak-tabrakan nobrok wong ketabrak. Terjadi tobrok-tobrokan nek desa tobrok nabrak wong ketabrak, gurung koming bingung nek tengah dalan nabrak wong nabrak. Glundung ketabrak tapi gak ketabrak. Wong nabrak ora gelem ngaku nabrak. Suwe-suwe sapa wong sing nabrak? Tapi sayang mas nabrak tabrak isasi ketabrak ucul pas mari ditabrak-tabrak. Mari ditabrak-tabrak-tabrakan tapi ketabrak ora ketabrak-tabrak. Akhire padahal sing ketabrak didekno cek gak ketabrak maneh. Sekian berita tabrakan dino iki. Tak kena rek sing nabrak kok ganti rugi timbang ditabrak balik. Oke wis, sugeng dalu. Lah iki kucingku guys, umurnya wis 40 tahun rungokno suarane. Loh, mbliut-mbliut koyo kaset rusak. Wis aja bengok-bengok, baterene entek engko. Lah iki ceritane Sinopi lagi berburu tekek saurus, guys. Soale tekek sauruse mari nyokot manuke Misbah nang kono. Yo, ayo-ayo nang kono, nang kono, nang kono. Iya. Wah, ceblok. Awas mlebu nek katoke Mbak Putri. Wah, suaramu kok dadi ngono pi? Lah kok sulapan? Mari ngemplok sound sisteme Pak RT yo. Oke, balen ono ne. Waya lo suarane iso koyo ngono. Waduh, kotekus kucing asu wedi karo kucing iki. Tenan. Dun sewu. Wilayahku iki macam-macam tak dadekno rica-rica lo kon. Ampun. Halo. Waduh, kucingnya koyo Naruto, iso kage bunsin, bahaya iki. Tak ngale wis. Yo, Rijalek, Riyoyo tambah lemu. Mari keleleken toples kongguan. Saking bundere mbake sampai gemes deloken. Lagi ceritane Sinopi kobong dadi ngeong rider. Kepanasan gara-gara pacare numpaki babon liyo. Wala gas. Wis gede, mentilan, salah server meneh. Mentil nang asu, asune lanang pisan. Lah dikandani ngelang, luyur ae Dinda. Duh, dintep kucing lanang kon kok iku lho. Dio mai. Ojo tiru-tiru dadi pager tuman. Dudu wangi batang tikus aku gak seneng. Nanging iwak kali garai watang kuluwe. Sikat sik. Nyolong mania mangap. Lho, ceng, pacarku iku. Lagi ceritane si Agus dadi set boy lur, biar tenan. Mari potos. Fotone mantan, SSC, telpon, pap tete digosok kabeh cek gak kelingan. Sing sabar ya Gus, tetep semangat, tetep seneng mbek wong wedok, ojo seneng mbek wong lanang ya Gus, bahaya. Lah iki jenenge Uci Aso Diken, guys. Mbakonge Kipli. Waduh. Mbakonge wibu dunia akhirat tok. Kita lihat saudara-saudara si Eko lagi mancal budal nang omahe pacare pas lagi sepi ditinggal bapak ibu nang luar kota. Terabas kali beratat tapi sayang sekali oleng nyemplung. Kabotan dosa pemirsa dengkule kopong mancale miring. Happy jomblo selamat. Happy jomblo selamat. Happy jomblo, happy jomblo, happy jomblo selamat. Lulu. Eh, wah, maling. Wala admin. Iki lo kancaku, jenenge Rama. I love you Fitri. Kangen karo sing jenenge Fitri. Nopi, tangi. Tangi. Kok diku wayahe sekolah iku lo. Ambus moto iwaken. Lo, Yanto iki jan nyolongan kok. Blonjoane ibu iku lo. Kan iki jan wange lo kandanane dikandani ibu ojo penekan nyusano ae. Kan iku kucing kudu bajing, menek pinter modun gembeng. Balik di mana turu nek wit ae. Turu nek sarang tahun kono cek abu kabeh. Lagi ceritane si kucing wis 5 tahun kerja dadi tukang servis AC. Jenenge kucinge Antok. Delon bakate Antok pinter iso merayap koyo cecek omah. Pinter iso merayap nek tembok gak koyo awakmu, merayap nek arek wedok ae. Nek wis baper ditinggal, fucek kok anjen. Walah iki opo ae iki? PSI pamer. Lho. Ceng, gantian ta lah. Mesti menangake iku lho. Diduga kender amarga apa sing kesuwen jomblo gagal rapi, salah siji follower admin golong komeng saben sore nek ngarep jeding. Diduga jenenge Mbak Nur. Wis 3 tahun Mbak Nur ditinggal rapi karo mantane. Mbak Nur frustasi latihan golong komeng bendino. Soale jari pepatah, sing bening bakal kalah karo sing pinter golong komeng. Sekian berita dino iki. Bagi sing minat serius karo Mbak Nur, minimal duwe Pajero 5, helikopter, sepur, tank, pesawat, gaji di atas UMR. Iso komen ning kolom komentar.
Oke wes, sugeng sonten. Dowe bulanan ora dijata-jatah, aku kira pengen glowing. Ora usah skincarean dipilok kaya lak glowing ah. Wes cukup sabar yo, aku ora tau diblonjo bendino manganane pentil ban. Ngono jarene bayarane 30 juta sawulan. Panganan yo opa-opa Korea. Jaluk onang Taeyong kono lho. Lek ngomong sing enak yo kok ora Taeyong ala, aku seneng BTS. Yo ampun ampun ampun. Gede tawa. Ulane gede tawa kaya ngonku. Kodok numpak ulo rekreasi.